ngantos purna anggen kula nampi sabdo panganganipun Bapa Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingkang sowan wonten negari Ndorowati Kakang Prabu Jagat Wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh yen ajeng dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndorowati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kresna timbalono apa wigatining Panakawan sakarone dene suwane ana praja ing Ndorowati. Kakang Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andhangu dhateng suwanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak prawatanipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarjo sapraptamu Panakawan ning Brajing Ndorowati nala Gareng nun amit pasang kaliman tabik tinebihna ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ning Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya ya nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajati nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu Panakawan. Nun amit pasang kaliman tabet tinebeng dene dumawae tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasah kaya aku. Watake dewe-dewe. Linepane ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ningsun tampan ana Panakawan kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amewahana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong prayogakno sampun mboten kirang prayogi Nala Gareng kowe padha rancu sak praptamu Nala Gareng kados penemban Durna. Iya. Aku bendara musuh kalima penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndorowati. Bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun nggih, sanget anggen kawitatosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rancu sak praptamu Panakawan. Menika kados penemban Duran Durna. Penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati yang bakal aturake marang anak Prabu Ndorowati kowe lah syukur keng garwa mboten nderek ora mbok dijak asah ora tau tajak bojoku ora tau tajak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik ngomong ora karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika wis ora sang dadak werna-werna kabeh iki ming gumantung karo kodrating Wang Mahanasa kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku oh nggih bukti kula nggih penemban iya tak tampa pangestuku ya Bagong nun nggih sanget anggen kawis ndadosaken jimat paripe Panakawan Gareng padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bukti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet nun nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bukti kula kanca nggih Den ya pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan Gareng Padhara Harja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tampan ana. Nun nggih Gareng Padhara Harja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nun nggih Bagong Padhara Harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tak tampan ana. Nun nggih sanget anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Dok.
ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arti kaya apa ning kraton kok padhake. Nola Gareng, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun iki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Engkang sepasin. Sepisan, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga kami mambek kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih-malih menapa sowan kula menika mboten saking pikan jangan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Darawati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten garing Darawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kula wargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawiningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa teng kene dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna, para pinasis supaya maluyaken Petruk kanthong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip. Nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi? Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obo kali kula jukune sego goreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Nah, bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya mung kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro aja mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin, aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan kuwi ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu bulan, wutung entung lilintang, tangih kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Lha ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku arep mikir abot. Ning aku iki ki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangkir yen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing senemoke pustaka Jamus Klimasada, sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing senemoke pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing ngisa ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den.
Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng delancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petro. Lah niki Petro niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petro terus lara. Larane Petro meng digatek karo sinuwun Prabu Kresna, meng eling karo sinuwun Prabu Darawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petro. Monggo Petro wis omong kali kula, Reng. Kowe ning negara Darawati. Terus kowe matura bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petro iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane Sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petro tekaning pati, ateges Sinuwun Darawati utang nyawa karo Nala Gareng. Tantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya to reng le sumbar iki ora bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong menclameng-cleng mboten nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar kali Darawati mesti badhe kula osak asik kula damel basa bosa bosa basa bosa basa pun cekap semanten atur kula kemareng kula anengga dateng sabda tama paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nala Gareng wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji kang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalandhanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Darawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake nyeng putra katur Begawan Durna ajeng dilidhap karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktenane anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala putra putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kendir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngengmutaken
Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten, neng ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhaup karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten gara. Ning menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponakawan. Ning apa kabagyane ning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyane wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngukian brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakit medis stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning kulon-kulon sewu, Petro nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajeng. Nenek sampeyan maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina, lungguh kursi apik. Nganggo gelang nganti teng krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petro, Petro niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung parine ditata tirik-tirik arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal mongko tandurane ijo-ijo lho mangan bakwan nyemplung ning kebon lomba bakwane telu lombae 40 niku ya iso kelakon pengen kobis kari nggawa godhokan wedang gawa ning kebon kobise diris ning kebon lho napa orang gleleh wah Petro niku sawahe jembar kok parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake babrana picis diparingke kali Begawan Durna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petro. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lair menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun. Kabagyaning lair numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lair bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono nalo garang nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir, monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhaup karo adhi kula, Petro, arep ora patek sugih, ning ya seneng atine. Niku pilihan, angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petro, Petro cetha tekaning pati nglalu mergo ora klakon dhawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan ati mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Thank you.
timbal manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alasan dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lo Gareng. Ing atase kowe mendra cating ponokawan gedhi bala pitulukur wong arek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndruwi kaya glojokan, nyerwetek kaya bedhe sepun mbok pategaran ucapmu barat. Wah, nesu e, Kong. Wani rasa wedi. Durna to. Nah, wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku, perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Astina. Sapa sing kula ecek? Putu kula semana mandra kumara. Kowe tak anggep wong kekentir, tak anggep wong edan, tak anggep wong kocrok. Kowe putra Nalendra, nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kekentir napa mboten? Lho, haah, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru. Napa wontene? Kula mengke pengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Gareng. Nolo Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Batul ketiban Witulukar. Kowe nyolok mripat ning Balandewa. Kowe nginuh karo anak Rusmana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana ren. Iya iya iya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papan? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput kok nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparang Kresna Mandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakangne Nala Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean sane kepripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Prantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Oh, wis eren kesel e nyuarake omahmu. Genti-genti akan wujud karakter wayang wertengku nganti mulus ya. Saya ingin ini weh. Sapa yang gini-gini saya ingin kata-kata ini Begawan Durna menang Boyong Prantawati. Oke, oke, oke. Kono wis nantang urung gong, urung tak nantang ini. Hei, ayo ge omong. Malah menang weh. Loh, gue ini karamu biye, omong biye. Omong kaya Durna wil ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo, aku tak ngetoke gon aku. Sapa sing cilik gedene sing kulit dadi Baladewa menang boyong. Yo kuwi Dewi Prantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono ku aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange Gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali ya aku. Dadi mati kok wene ora apa-apa. Dengkulmu mloncot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti wong ngene. Thank you.
kok banjur ngangsek nggon musuhan? Oh Prabu. Iye. Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kebarengku kula badhe ngrincangi dhateng Nalagaring kaliyan Mbakung. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pula sara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna timbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahe para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kok kian cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun satus cacahe Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to. Aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kekiyatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kula namung badhe melani dhateng pun Garing Wulan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mboten. Mung awat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tekse, wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Nggih, mislaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, mislaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sibo. Jeneng ingsun aja nanting kelawan Atmajaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki lumun istaken dawu nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa kawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo Kurawa wis dambya-dambya lho rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok wani nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tange kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut itu tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petrong lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petrong, Petrong krungu kabar Garing Bagong mati nang negara Ndarawati. Petrong bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye aku iki? Ning nek mundur kok kayane ya isin. Ning ngatasé awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung loro gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Ya wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe iku bajuk nantang Durna. Ha kowe rada enceng. Durna ki kelawane gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Mun nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajaran sekretare bawa ora minggat glandang nenggala. Modar. Eh, abot aku to resikone. Ha iya. Ha iya. Mula kene wae saiki ditutup. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa.
Ora Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedoya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani, tak ndelok kok kaya ngopo kadedane Nala Garing. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora ngmlundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Rawe, rawe rantas. Malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil, cakile patine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kowe? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsuh buta 100 sing mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggu lah mulai kene tontonan kau neng hati aku ngapusi ojo duta kakak mulai lo tengah neng tangan dari lamun gatototan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya ong ong runanggana magawe gelari rawang wang oh iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni rekyana patih kula ing abdipun Nala Garing. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih rekyana patih. Menika ingkang wingking ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Walah iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye goleke pethi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujeng kakane sing ora apik to dongakno kakane menang karo patih-patihke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun? Kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Sarujakusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sesuma Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Puratawati dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa. Aja kok Kurawa. Pati yang ngestino, ngewek-ngewek cakep itu, ngewek-ngewek. Reng, borang ngono kuwira. Aku sih deg-degan ya. Ngomong kamu terlalu ngawur. Menengah, kita ngunjotrok mendono susi sak. Ngurubut tetaku aku rapa ngerti. Loh, Nala Garing suaranya aja cakep ini dewe. Sakarep uang cakep-cakep udeh kok. Harinya orang WB sakarepku. Tegesi kewani karo Kurawa. Weh suwani ngadep, nengen ini tegesi aku suwani ngadepi Kurawa. Aja main kewe, Surtayu. Ayo citraksa citraksi Dursasana Durgapa Kartamarwa Dursina Dur mogati kon maju abe kok tak nggo nekrang sirah iki wene bocah iki mripate kira tangane becik kok omongane kaya iso mateni geni lha kok dadi kaya ngono lho kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman teng mriki buktike sapa sing iso ngalahke Nala Garing
menang boyong Purantawati semono go. Kulo bubar sekotane Nalagareng, Petruk dawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak. Ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka paparatan. Pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banteng ning rono, banteng rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa. Nek gareng kaya iso ngalake Darasa Tayu. Pendataran siswa Sukolimo aku diajari ngene iki
mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sasok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampun sapa? Ampun kowe tenan Petruk nek gelut ya gelut nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombakmu iki ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Ngoso. Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi dikeki Jawa mantra. Jawa mantrane. Bapa lunga topo biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mat kene. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada ujen. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Kowe lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga tanpa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tanpa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lu ngotok apa biung meteng tua tes-tes dadio banyu. Terus omong, aku wong suci, aku wong suci. Ratau colong suku, ratau colong suku. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Balik, balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenek ora der. Wah. Kuwi men siti. Kudu tatak tanggo-tanggo. Nah iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu pono kane Ndara Janaka bales kae serta yo balese, aja kuwatir. Pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya ning sak gedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arpa lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken man. Kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Muncal ki tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dering. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong mongkole nendang nganggo teklek
treklek kayu niku mak klothak mboten larani ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman purun mboten sanggawa gaman, nggawa gaman ya kalah. Sulaper merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Durun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya, nggih. Jalanan sekertani bau na iblis anak walah darah polo ngomani derajatin lo karek kalau bakal ngomong ngiwias maranoto manturo Prabu Pulau Dewa gue nyebalaki maranoto manturo Prabu Pulau Dewa nolok karek ngorak balik tak gelandang negoro tatio ngomong mulih kong es naik ini orang mulih adek mudar tenan iya adek ini orang mulih mudar tenan ngapa mulih sing maju Rakurawa sing maju sawo sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan ya nyok iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala panas main jajahan tentang bawah iblinat nol karena orang baris kau negoro dua orang wajib jom rakyat tuh gelandang negoro jeblok bertemu terus tangannya Bolo Dewa mak slonong abing gay weh muruh Bolo Dewa golek kodo ora kok tangannya muruh senter nenggolo enang enggoko alolo nenggolo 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 kita maki gunung jugluk segorasan aku mau namani gunung bola bali lo jugluk-jugluk ini ayo mbok kak ya diantara lo mau kau raspiro lo ayo aku yang ngerti kak ya asem tenan gue karepe dewe dah mundura atra jange dewe mani bako ya weh sawun es nekat ngini orang asra dirosa sopa mundura nandelek oh iya nek mati piye gong ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa mati urip saka sing gawe kuasa sapa ngerti mbeng iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane nenggala ora apa-apa nenggala ki ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip iki nek iki dinggo nek omong goblok ora nenani wong tuwa aku radong kok ngerti ora mulo nek tak ajak pengajian kae sok melu ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe nduwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadean ya gong nek kowe ana apa-apa. Aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula
menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula ora bagong ical wujuding bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Rang. Ngapa? Wala, iki mati kira. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Tak goleke pengilon. Lho. Wah. Ajian geleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampun aku ora ngerti aku jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumi iki keder kaya terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah. Pan ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Sinuhun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng, ora liwat pangestune nang ambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengokno sesuke? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar keboro mekate. Iblis. Eh, ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Rahman kok Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tak make gunung jugluk segala sat. Iki benda tau nggo nyolong degan PP 5 ora kono. Walah setan, setan apa? Wah, guku karo nembe dhewe, guku karo we. Matek dening aku kelakon neng uge. UGD ya kok, gue penimbangan beras. Hai KUD. Kayak kleru. Wah ngawur. KUD kok, kayak posyandu. Posyandu apa? Itu malah rembukan kesehatan tau ini. Mati jeneng aku, mati. Setyaki, Setyaki. Terus maring jadar. Oh, Rabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Adar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku di, adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa.
Sing bola dewa kuwi aku. Ora Bu, lha sabar. Nggih, kula ngertos, kula ngertos. Manusa arep kuwi kuwi Kresna, Kresna, mengko rene to? Nggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nom, kuwi Bagong kuwi. Kula ngertos. Aduh, kok ora Bu? Aduh, aduh, Kresna ada apa, Kresna? Aduh. Kok ora buleng gak prayogi ora yo. Kok malah dorang angkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Lha terus sabar. Kok ora buleng gak ngelanggo prayogi. Kok ora buleng gak? Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Ki Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku ndi ati. Njaluk rogo Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun, aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene, ora papati ndugo ngono. Lha kowe ngantase bola tiwa dikembari karo panguwasaning para kawan kere-kere ngembari marang panguwasaning Kreta Mandura Prabu Kreta Dewa. Aku ora nrimake. Aku ora nrimake. Minggira, menungsa ning mburi ora glandange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ratu Mandura dandanane, pikirane. Lah kuwi suarane apa ora malah mangkel. Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lha aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to? Iya, Kresna iya. Uy, jege Dewa Bandara. Wong guyune we elek ngono kok. Dadak dadi bola dewa. Kok ora bumi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purwantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngundhuraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun redeng kemawon manakula katawengan Badra Herawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Herawan ki apa Kresna? Kok ora Bu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok dikulake nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja jotok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu Untung. Pasti. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile dunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwin Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora. Isa ndangane barat kok denenge Bagong Kresna? Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng
Purwanggan, Purontowati. Purontowati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh. Piye Kresna? Piye kadang kuwi Yayi? Anakku Purontowati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yayi kose arene ndi kowe arene ndi? Arene ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Anu Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho. Anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga, Gusti iki paring ana pengayoman supaya kula saged gesang terus aku omong karo wetone nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salim cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye panjenengan nalika digdaya to? Bagong ini diwangsulnya kaya wingi ini lho, laku ini dadine piye to? Lho ini kumeng nyuwun pengayoman kali pengawasan yang dewa kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali ini pripun kaya wujud wingi ini radong ya wis tak suwun ke marang ngangku mana ini kok nyaur? Ora usah nyaur harus disuwun ke kaya hitungannya utang mah aku ora tak suwun kowe ngersani dewa muga-muga kowe bali kaya wingune Bagong. Ah ngoten ora malang krek nggih. Ora sembrono den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis sinundara wati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wong Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekle. Wis. Lah iki metu-metu ora sak karepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket ketemu sing gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kan ngatur ke Njoto Cokro Njoto Cokro kan ngatur ke tekan kini siap nek Petro sang ngatur ke Njoto Cokro Petro dadi pimantuku oke okay. Yo ayo mulai yo ayo Petro kan ngatur ke Lemarto Njoto Cokro Njoto Cokro apa Lemarto nolo gareng ke sini bukan nolo gareng nolok gareng sih bukan nolok gareng baik ya wesh Kresna ini emosinan Petro kan ngatur ke Joto Cokro oke bali ya ngistakan nyamamin ya lu ngantuk jengkol murah ono kawan kok macem-macem. Panaripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa waduh kan sembako. Teng jerdul. Ana
aku Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa, Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan. Wis, Truk, matura. Para madya wusana tak pasrahke karo kowe. Para mantunusane Bapak. Truk eneng apa? Sewu lepat diagung mangsami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dateng pangandhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dateng kula ingkang nalika semanten sampun dipun seksekaken dateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandhanipun mboten dipun tetepi. Kowe iki omong apa, Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahing ingkang kepengker Sinuwundarawati paring dawuh kali kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong dari mustaka weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai sekonga saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwundarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kali kakang kula Mas Gareng kula kin suwang teng negara Ndarawati nanjike ngendikani Sinuwundarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil rubo temanten kakung kedhasa saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semarekoten prayetna samurires eko balik ong titiyani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti blegegegugeg sakdulito jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon bisa utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire ngatiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwundarawati ngembete gawe wirang Bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ra iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk nyuwun pangestu Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan panjene sajake niat tenan Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan kita nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndarawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sa ora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole neng negara Ngamarta ndak slak dadi pengantuanku ning pepundhenmu Pandhawa. Semare koten prayetna sumurires.
pangestoni. Monggo pangestoni bapak itu merap aku gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan nang tangan tengene sing gawe urip. Muga-muga di udanane penjangkaku. Ning lek arek golek nendi? Wong parane ilange Jol Cakrawi aku ora weruh kok dadi aku ketayaran mlebu ngalas munggah gunung medun jurang. Tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pos utawa Senjata Cakra pusakaning Sinuhun Prabu Ndarawati. Tukulan mriki. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe? Petra kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musik ing dateng titah. Dalah ya. Kita kepengen kelakon panjangka kita ngene kepengin daup karo Pura Rontawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun nyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Wang Prabu Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Wang Pramesti di jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata, anane Pura Rontawati kuwi cinadang. Dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi enak mergo kita kudu golek ing nginastan Senjata Cakra kuwi tenan Petro. Hah? Upama sampeyan niku dudu wis tak tubruk tak uleng-uleng saking seneng kula niku tenan Bu Kulun. Iya tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya Senjata Cakra teng pundi? Mlaku wae bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana ta apa ngrame tetulung marang sak papadane urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kok marang suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Ah, pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersane ya Petruk, mong kaya ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk. Kula terima ring akan Bu Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya. Kula terima ring akan. Ya Petruk tampan ana. Piye? Sampeyan iku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. Has. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane pari suli, kembang pari suli. Wee. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa sirna margolayu. Waduh, matur nuwun wae jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Thank you.
Sing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung nulo gareng dalem den onopo melayu-melayu mongko tanpo tinimbalan sekawit kula dipun penging dene bapak derek sowan wonten garing amarto dipun dawis padha jejaki wonten papel wates negari ngamarto mboten kanthi kanyono-nyono wonten nalindra kembar kemanian ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh Nedya bedah negari Ngamarta Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik Sopo Raden Janaka kowe sopo Jaya lelono Aku pancen darbinyat bedah negara Ngamarta bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumarides dadi kampung tening Jaya lelono lan Jaya Lengkara pecah siramu Sikile suarane mak wong. Ora endo pecah sirahku. Werkudara wis apa Jaya Lengkara. Ayo, bedah Ngamarta legane ngatiku. Sabrang loro tetep ya adeg ora sepiro.
kekuatane ngedapi-dapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna kakangku ora katon ing negara Amarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kanaring praja mung kowe. Ora iso nyernakke ratu loro kae. Wah, gunane apa dadi pamomong ing Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuwi. Kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh, banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes. Tutu sabun. Rabi angel sarate kok nggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono? Lah bapak kok tindak mriki? Ing Amarta geger Petruk. Lho, sebab e ana Satrio sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satrio loro sabrang. Ah, pecah sirahe parat kowe. Kan sing langit kelapa-lapa paton lir kinsanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungsa awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep jebol negara Ngamarta, dasar para nyata. Pendhawa wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol, tak pindah marang laladan Karang Tumaritis. Eh, nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wo, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, yai iki. Yen ngono iki menungso sing dikendhikake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tak ulungi kembang ini, aku ra iso nampa katresnanmu. Iki karepe piye kok nggawa kembang? Iki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, peken Karang Tumaritis gage tibano mati jeneng aku. Senjata cakra karo kalima sada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah, Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge Kembang Parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kento pong rame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka jamus kalima sada, Petruk. Dalem
pustaka jamus meski masa dondak jaluk aja nganti walsaka negara Ngamarta. Diasta Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petruk. Mboten. Aku. Aku ki bendaramu. Es. Kuwi duwe maksud kowe. Anjur kowe arep balekke opo sapa Suwardi, Pak? Sapa Suwardi, Pak? Sapa Suwardi, Pak? Kancane Oman opo? Oh, sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petruk, Pak. Aku njaluk pangestu ya. Eh ya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Eh Petruk muga-muga kok kelakon ya to lenggih, Pak. Dipol. Nun. Petruk kok raine katon sumring. Biasane Petruk ora gelem nyambut gawe nek yaine balike pusaka. Lha kok dadi Petruk ora gelem dibantu karo Janaka? Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balike Sendata Cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati mergo niku sayembara. Wah, tutke Sumar. Tiwa Bathur ya jagat pangestu ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring ing pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Sendata Cakra dentuke Dewi Purantawati. Eh, kula niki Purantawati wonten paring dawuh rama. Petruk sing bisa ngaturake Sendata Cakra piye? Kowe mengen entuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Eh, sabra, sabar. Sabra, sabra. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan namung drajating panakawan. Nenging kula nyawang dhateng kilurah Petruk menika satunggiling panakawan ingkang saged damel kabagyan ing manah kula Kanjeng Rama. Nek nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten kilurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sak menika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kaliyan kula nggih. Yayi ngonten mawon. Petruk kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak? Nek piye putri kok ayune kaya ngene iki lar miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora suka ngarep, ora suka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun mengestu ya, Pak. Eh, sing ati-ati.
monggo kilura kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Nililiki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wahem. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Ayo. Semar kula ngestaken dawuh. He, Kresna! Kresna! Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Kowe saiki karo aku besan. Inggih. Dara? Iya. Seksenono ya Semar iki jaba panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Dang. Ampun sok kaya ngoten iki kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ora. Aku ora trimo entuk kanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe ban sladen. Aduh. Eh, ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Eh, nggih, tok lorekmu ketok gedhokmu. Kowe abad Petro di mana bolot itu? Nyatanya nenek semua. Malah nendak. Mana kowe paling jauh? Sopo iso ngaturake Joto Cokro? Bakal dijawab karo si Prontowati. Neng nyatanya Petro yang nggak iso ngaturake. Mo? Petro iso ngaturake Joto Cokro. Prontowati wes adil itu. Ibu Joto Cokro gue nih langsung ke Prontowati. Aku orang terima. Mau buk bela nih kau yang ngono. Bar mentolo, haru petruk, bar mentolo, haru seret metu. Kapok orang. Ungang gerangger kok nesu, ang gerangger kok nesu. Menek nganti kulo meni kok dawa Werkudara. Piyai sing nesu iki seret metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean bak wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok yuk. Werkudara. Ono rembug dirembug, ono perkara diperkara. Ora sak benahi dhewe. Jodho daupe Petro kandung bolong, kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti respon. Meneng ora? Ora meneng aku sing Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sak benahi dhewe. Okal, kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing ngatasé derajaté Petro iso golèki. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngaraya, Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Yo, ya wis. Nadyan aku tinemu tuwa nek aku kleru aku wedi karo Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka pari suka. Padha seneng-seneng. Anake Semar si Petro daop karo Prontowati. Yo, aku mangayu bagya. Ya mung kurang-rawan ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki. Dipati kula ajeng daup kare Prontowati. Kula wis maca acara manten ora sida daup pripun. Bali oleh liya dina lak wujuti.
bakal meneh. Ya dina dibuti daya. Madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Purwamadya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun pun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadunyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalindra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Yo Semar. Mugi-mugi sakinah mawadah warohmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnananan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Yo Semar. Purnaning gati sura sudrajane Kang Retsuwa brasa kaping ngolah Darmastuti rayu sami makari rayu sami pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pundhen kula Bapak Samyarta sak kula warga sak gutrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun Sutresna budaya wayang kulit wonten ing tlatah mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jer kula namung titah kedunungan ina dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih ndara. Salah hapes lan mati suminten bakul telo cekap semanten cerita kula
Tuan Sembah Lir ngulon kapur pori sangur pengerat Sahana ningkang meringkang nang sing tasi sawagung Hum bilahing Hum bilahing kami kena mastuku nama sidem Kawigna mastu silat meriwang jagat karono silat bondo kawisi saning di sono sono sinawong lang mulo pestu masih tantun lambain budo jenantur tutur katilo tulo tulak melap ting paradio minur sitongo pomo pamnis koro karono jatum yang jaman burwo dinarti tameng lalu tomeng ke tekapasan aning kubito tan bundeng geng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung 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 sang murung koto sebebyan dumadining wayang purwo perwakane gondoli narik lututing basa dumeng kuna musuh rasa ya ninarso ya karaos mulat jairo hangroso wani ruhing diri rasa rumangsa ngromangsani lir jalma ngilu kaca Cara bebasan nakup caing cari tu lo pecewus gemelar curing pagiliran. Yaiku sejati namerik sani pagelaran dingin purwo. Suryo tundro darum yang kartiko pinurbo kudra tengkawoso. Sehari ratri haki teri pawono purwo tekeng duksino gilir kemandi. Teman dati petang aling dino sasi awarsi windu kang sarto abad. Tetukulan kang karto pangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerbya. Dado padang ing utuh-utuh malah atuku bulun monom yang bulun tuyo dado beranaan tanpa wicalon padang terawangan dari sangiwang rawi ing ngasamer bawani jagat mungguing jagat petan untuk mungup-mungup mungguing hangrani buker abang merengangah lamun kaiksi ayah dilato bumi soyo dangu sumunu sangiwang arko katun semua belak kanan kiri abang esmu jenar Kaper bawaan dari Sanggiwang Basonto. Tanung tuwuh katon ijo, royo-royo hamangku gunung. Ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung gen melan gendanu, plasiring perapan cono, lenggat lenggut, nganti koyo gunung, makuto mego. Tanpa tawis tanggusa engkau lo dasi, dene rasangu koyo bugo, garap tegal, sawai. Anglur seluruh tanah pedutisi nambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayane samanen opi rembagan somor wangi sanggibana kosoyo tangu soyo inggil katos nari jagad bus katon melok dunenging keblat papat lor kidul witan kulon senari jagad kang samur biyoto rebut tejo rebut kekuwung Parandiri datan ono ing kemadhani kekuming praja ing Mandaraka. Ya praja ing Madras. Ngupaya garis satus tan antuk kalih sewu tan jangkep tetiga.
krono negara ing Mandara Kutmati saking kula kula Banjaran sing asapan tuya Benawi tinampi ombak samudra binuang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cari ing wisik samane kreping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran kersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanung tuwuhan rembuyung royo-royo karang gitri ruwira-wira ning lopo pratandha bimbing subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangarang sang langit linggak-linggok lampahing toh yang ngemijil saking sendang-sendang mening tertane iline pinoro poro prayune tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangleni sawah nyampah tegalaning loro kismo awakal pangulahing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanam tuwuh kang merakapi tandya badari sea gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi tegalan nunggu pulau wijau ngarung buyung gegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung ngawit mitani polo kebendem, polo kesimpar, polo kemantung sadaya tanku ciwon sinawi dukulan kang maweh kesarasanik diri ingon-ingon rojo kaya piti win sang-sang ngerboko lamun jangak gelaring pangunan lamun wangsi serap surya samya mulih marang gandangi diwi-diwi datang ono carane kandang nganggukin anjing palang labet tebi saking tindak dur jono tuti samya sayang saiko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ing Mandaraka wana gunging banging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadi reguleganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawijiwi jus mapan jatining jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging brasake negaring Mandaraka nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta wisarane ngadili praja ing Mandaraka menangi ngucapno dasa namaning sang nata dasa raning 10 nama wis mestani jejuluk sang nata prabu salya pati ya sang nata prabu narasoma Nata lamun alim jero gunung agnotan ngendhak gunaning jalma luhur datang kulung kulian depan kasoring sesami yen to ginunggih ireng jajan nuring keprabun sadalem mangketan apa dadi pinunggal kang kawicarita bari saja sanata parang wis tinggil natura telenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesotya werna bareme babut permadani sinebaran sari sariko ngas ginanda witulis sajebat kasturi tenep sanggang ing Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang samunggaling kaco asti panggo kang samrukma kinebutan laring manyura karang kiring gas garang sanata pindha playangan blabar dumugi pangoraan tembene kang puninga sira sipat kamanungsani panjaluk sanggiwang Bathara Surawati Angijawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Bapak genggeng pasibaning Purwadya Bala para nayaka mbegambir mlebar yayah samudra datang po tepi miwat datang kantun sangganing para anung-anung ketungguling praja ing Mandaraka parandining mangke datang wonten ing kepareng nyaket pisuwanipun sang nata Prabu Salyapati kejawi kelawan bene kalawan adat ingkang sampun katingal rawuhipun sangganing para putra Atmajaning sanata Prabu Salyapati kapernah putra mantu ingkang sampun kepareng jajar lenggahipun kelawan Sang Buminata menika ta warnane atmaja ing negaring Astina nenggih sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana
ya Prabu Kurupati, ya Joko Pitono, ya Jaya Pitono, ya Gendari Suto, ya Dastratmojo, ya Sang Tripa Mangsa, kabar Putra Mantu, dening Sang Prabu Salyopati Anggarwa ingkang putra niki Sang Dewi Banowati. Lenggahing sanata ing Mandaraka. Nalika semanten si Bengkeng Putra Mantu nalindring Mandura. Jejulur sanata Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Kusumawaning Pinto, ya Wasi Jaladara, ya Anangka Krasana, ya Raden Karsana. Sumambung pungkur pilenggahipun. Atmojo ing Awangga nenggih Sang Adipati Basukarna. Ya Basusena, ya Suryaputra, ya Bismantaka. Dadan kantun kemahan ngerpepeh, ngerpepeh pindho soto matalangan. Nenggiri Kiropati Harya Sengkuni kang dherekaken jengkaring nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Tinjawian dher mlebar sanggaring para naga samya gantung pasisiran jejel riyel. Rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datang posolo labet kadang moro sibo ngalunan hamlutak gendero rontek umbul-umbul kegiter hangen danu yayahi mondring mongso labu baik megar menjo jamur barati mongso rendeng tumbai ngerang api ujat ngarang mongso ketigo malon dini katingal didem jinem madaning pasewakan negaring Mandaraka dadak sakling mangke kamesti ngabendi munyong mangungkung Kajeno Blesanoto ing Mandaraka Prabu Salya arso wedhar pangandikan dadi kemaru jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lesan
pasewakan Bosono maneka warna Mang Kyo
cacating praja kawuryan mursunya ruri ora mangrehe ngukara karana tanpa palupi atilar silastu Sucono sarjono kalulun kolati do tidem tandaning tu mati Pangestu ngoro wayah betoro jagat ila dal persasat gumun setahun jenggeleng serendeng jebul pinanggini pun ingkeng kulo gonto gonto ingkeng kulo antu antu rikelenggan sak mangki sampun kelampahan anak-anak kulo mantu nalindro nalindro agung sampun keparang lempak wonten negaring Mandaraka lunun sewu anak Prabu Ngastina katuran Karaharjan rawuhipun nggir wonten negaring Mandaraka sowan dhateng ngersanipun ingkang rama ing Mandaraka pun saya pati Kanjeng Rama sowan tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggir anak kula ing Ngastina kula punika jimat paripin dayanipun ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama amawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ngun putra Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu Hana Prabu ing Mandura sarawu paduka ingkang rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami Karaharjan rawuhipun anak Prabu ing Mandura anak kula anak Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jala Dewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadane ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa Mangga yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna
Namo keparung ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangapunten Paduka Rama Prabu Pandaraka Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya Bombong raosing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula pun ingkang jimat paripit dayanane ingkang santosan paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahana kasantosane lair batos kula. Lan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Pandaraka nggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang mriki peswanipun ingkang putra pun Basukarna. Namung drilan sak sampunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pabingipun ingkang putra kunjuk sandhang padha Paduka Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa. Gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana Karna. Kula pun dienggo jimat paripe dayanane ing kasantosan Rama Prabu. Prayoga nunggulmu kadung arsane wong tuwa ya nggir. Sampun mboten kirang prayogi peswanipun ingkang putra pun Basukarna. Pati Sengguni. Prayoga nunggulmu kadung arsane Prabu Salya ing Mandaraka. Pati Sengguni. Nenggih. Sinuwun sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning datulya negaring Mandaraka krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika ponanak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestuning Salya tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samangka iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samangka panjenengan ingsun dadi babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negoring Mandaraka tegese iki rembuk kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembuk ya suman. Kula nak ngestaken dawuh Paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu. Mesthinipun andadosaken kaget sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina, menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura? Bilih kelenggan menika Paduka. Kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka. Badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madyaning kedhaton negari Mandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengku dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna. Kanjeng Rama. Dadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang putra Ngastina. Dene kula nampi nawala, suraosipun nawala pirik lenggan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama. Samangke kaselak nataling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun matika Kanjeng Rama nimbali pisuwanipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra ndya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama. Mboten kados adat sabenipun teka nganeanehi dene Paduka paring nawala dhateng ing putra ing Mandura pun Baladewa. Sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanci enjing antos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula. Mboten mong kersane kejawi namung enggal kula menika saged to mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu.
tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabing Mandura kang nglempakaken sangganing para putra putra mantu paduka Rama nadyan ingkang putra ingkang semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahing tebih kula mboten badhe suwala tertentu tansah mestuti sabda tapa paduka Rama Prabing Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mri sekar gadung oh ngas gandanyo Maweraras renaning dia timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana padine anakku Karna ing Awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing badhe kula handharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten ih Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun kelathuk sepuh monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika sak sedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudho kula sampun sinang kuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabu ning Mandaraka ngantos sepriki kula menika imbanipun sampun kewawoken kula menika sampun kewawoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun suboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa maneh kadunyan kula sampun kewawakan nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banawati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga inggih menika pun Karna Basusena duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata ing kasinggihan mekaten wonten mari damel menapa dene kaduwan ing Rama Prabu paring dawuh nglejah perkawis putra kula nuwun sewu
negari Mandura ingkang wiyaripun semanten menika kula wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mono upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging wana tumuli kula ambrah mono negari Mandura ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire. Dalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara. Menika wonten pundhake Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa. Kula nuwun sewu. Apa ora entek alas entek omah? Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Ramanipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujo hawa. Ngegungake dumeh anak Nalindra Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten nama mokal, tumuli gadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wangsal wangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula emutaken dhateng pun Burisrawa. Ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten merenduling penggali kaduk ingkang rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dhewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika istunipun kula namung badhe nyuwun pemanggih. Kula namung badhe nyuwun pemanggih. Menawi ingkang rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser ke Prabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrah mono upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman. Anak-anak kula mantu Nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih, kula nyuwun dawuh. Siang Pantara Ratri Hamung Cipta Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cundo Mane dewaning sun ing
Nunamit pasang Kalimantan itu lebih dari lo dunia di mawain tawang tuan. Orang Prabu, anakku lo yang mandur wonten dawon opung gitu. Lo nur maaf pun kan. Arah dikejut arah sing mana ibu ninggal butuh yang mandur pun bolu tiwo. Dini bekatan yo sing pangan diko batuko. Boten ganti kanyono nyono. Mungkin kegumono musik wonten mana ibu ninggal butuh yang mandur. Ninggal butuh katimbalan suan wonten gari mandur komeniko. Alit-alit ibu negari meniko. Katrak ladu batang pinureh dadi ajaing rembon tersipun wonten alin dering kebadian jongkeng kawi bapanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul boten nyono babar wisan bilih mekaten wiyos sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negaring Mandaraka. Lulun pangapunten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe muncul atur kula mboten cocok kula mboten matuk tuwin goten gathuk dasaripun kedah mawi dasar nggih sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa niki rembuke wong tuwa anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Alindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbarakan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pamunten menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih tu mangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku menika tasih wenang ngasta bahwa pemerintahan nuwun pangapunten Rama menika tasih katingal mudha Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabita kelawan ingkang putra ing Mandura bila menawi Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok kula mboten matuk nuwun sewu nggih tiang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak nadyan tiang sanes menika sami nyebat wola salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah salya kae wis tuwa wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiang sanes ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak panjenengan ora iso ngrasake salya semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset kelera-kleru sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun lahir salya sampun nyiraken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas anak-anak kula wis mentas kabeh anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan anak kula Surtikanti winengku garwa anak kula Karna anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa
ning kulinakno Bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe saya wis sak teruse kepiye. Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat, nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Pantine Salya menika ya manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani, niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos duwa. Namung kula suwun niku pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa pangripun badhe merail-merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanceng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang banjinde banjiladan. Menawi kedah adil mesinipun putra paduka menika mboten namung menika kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangkene sinten nggih, sinten ingkang gadhahi hak tumraping negari Mandaraka? Pandhawa karo kakange telu Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng ing putra pun Nekula Sedewa Rama Prabu. Om. Om. Tudha tanpa karya. Sangkang rinemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnya Dewa Batur ya jagat pangestu ngger matur nuwun jeng andika anakku lha mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinocoke bojro lungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kula kelingan. Jaman nalika nalindra Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim nalika semanten seda kunduran. Nekula Sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten nate kula janji ngger kowe dadi bocah lolo. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksenono jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh anak Prabu Mandura matur nuwun dene jeng andika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Lha nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal menika sanes turas paduka Rama Prabu. Langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdakaken. Menapa nerak dhateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka.
Akhirnya pun sampun nate paring sepoto bilik neklos diwogi pikantuk lalatan negari Mondoroko margi kasampurnan ingkang sejati inggi meriko ngelebur datang sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinaryo sangu akhirnya pun badhe murut wonten ing kasih dan jati upamiyo sak mangke samun titi wanci badhe mapan wonten ing luka boko yun mabunten menawi coro pulau halu ngintuk dendaning jawoto tinimbang intuk dendaning kawulo nah intuk dendaning kawulo menika badhe dipun sipati dateng sinten kemawon nggih intuk dendaning jawoto sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar tumrap kula mboten dados sabab menawi coro kula sak mangke kula sedaya menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari Mandaraka kula nuwun sewu nggih ingeng sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu ya sengguni ning sing apik-apik wae ya sengguni nggih mugi-mugi dalu menika saged sae menapa sang klatraken dateng patuka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye miturut kula menapa dipun ngendikaken anak prabu menika leres jangan dikongkun capi sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa nenek jangan dikong menika kula nuwun sewu ngoncati dateng menapa ing sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula dipun anggep menika nalindra mban cindhe mban siladan menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula nek kawula menika urusane karo kawula menika sing ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ingkang sampun paduka ucapaken nalika angemban dateng menadene kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Gatulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesongko nalindra mbek marwa sing mangyat kurta kota kaping mangyat kurta kota kaping ngirika sang binarwasa diri kosang binar waso ing ong ong si jemaat jaring pasi wakan nalika samalam jangan takkan mangan yang dipun reki orang pante Aryo Sengkuni tinampi noto yang mondoro ke Prabu Salyo dadosaken legeg penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wadu jare wangeca nginang durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri se banapun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan saka kerangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan sae negari Ngamarta nggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto matarangan karya jingak kang samya mulat
yalon toto trapsilaniro ngacoma kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto Sanmu Bathara Wayatur jagat wila dal gawe kaget ora panglinge kirak petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung kadingaren Panakawan sowan ning negara Mandaraka petruk padha rarjo sak praptaniro Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tolak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya iya wis ndak tumpak karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku bul sing negara Mandaraka ta Bagong padha rarjo sak praptamu pangantunipun siwon Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan ning sambi kala sowan kula tebih sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka jagat diwa batur yang ngatasi Panakawan kok tembungi gawe marem mengatakan ini pengestuku tambah nono kula pun dienggo jimat paripen daya nono yang kasantosan karena punek sowan ngunuhi lugo ngomongan urating peletot lancar kita nek anake Semar pengestumu sinau itu ayo Panakawan Bagong Panakawan Petruk Padara Harjo. Sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Sinuwun Ngestina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Nun nggih kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk Kandung Bolong Padara Harjo samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana Petruk, kula pun dienggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Panakawan Bagong Padara Harjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo yo. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petruk Kantong Bolong Padara Harjo. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk, dak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Panakawan Bagong Padara Harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena
Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula. Petro, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarang kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling mlon klapa. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgen kula mujo atur sumaduka Sang Nata. Iya ya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa maduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadhangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes, lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika mau nggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Mergo sareng kula nyuwun pirsa, la kok kula den. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi tu nalika semanten tinlaring kangge Ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu. Bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku mergo dimuktahi karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya Truk, ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madeg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis, matura. Kanjeng wae Mandaraka, aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng wae ing Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong lho niku ndeleke Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae ing Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ora iso muktekke? Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinepun Prabu Saryapati ing Mandaraka kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya to, Kang. Heeh.
Nek ora ngono ndak meng ngapus-apus tok saiki nek ora meng nyoto didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya. Petruk iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin karo Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa? Iki ratu e, Gong. Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembahnuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara anak Prabu Mandura wonten dhawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jeneng dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung mrayogi gandheng samangkene kula sedaya sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula sedaya panjenengan paduka anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya samangke menawi jengan niku mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaken dene nalindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak ih menika gampil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu caca muntap lir kina taduka yayasinipe Petruk kocak mundhar andir hidup nyomangolon coko adanani rombaranang ing Om. Petruk. Lho nyuwun pangapunten menika Sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe. Babakan Nekula Sedewa kare kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati? Aku ingkang menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet butuh aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo? Ucape Duryudana ora sah tata-tata. Wala keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis, nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek nang mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait to. Iki ora dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong. Lambine iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu ah tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe bareng. Lho kok karo? Kok karo aku bareng iki aku ora wani kok. Walah piye ya wis berarti aku ora usah omongan. Kok ora usah omongan ora bedro. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nekula Sedewa. Kondo pripun? Yen to Nekula Sedewa ora bakal entuk kanan
negara ing Mandaraka. Merga kudu nyawang karangkahanane dheweke dudu putrane Nalindra ing Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindra ing Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara ing Mandaraka. Mula kowe bali ora usah dadak wani karo sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulani rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak masuk ngantos sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara nek kula sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen nek kula sedewa ora trima, ora duarep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketok enek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong cringos. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung cusak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya, sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener S1. Lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana andum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangan iku kudu asli kok, Mas. Sa ora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sowan tengersane Ndara Nekula Sedewa, Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat karo kakange malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Inggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tekesi kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Amma. Kula ya bener
mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadan dipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Batur. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah. Adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen itu apa? Mbok. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsu Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundi pun lenggah mawon ingkang sekeca, kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra duwe adek-adek mung rubuh-rubuh gedhang. Sing kene ambruk rono, sampeyan ambruk rono. Sing kene ambruk mrene, sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Dur aku kok ngomong piye? Lho, lah piye biasane ngomong kok kok ngomong piye? Angge ngomong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampeyan aja nglintati nglincati sumpah sampeyan monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi Latawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesthi aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadhang. Yo. Sampun nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkune. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya ya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandra lan mawen nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Den? Apa? Niku lho hartane arep dawa. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Alah, ora apa-apa. Ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bagong. Thank you.
Pringastina Maha Prabu Duryudana alana ngandika alana ngandika dhaharine ingsun dhaharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu Ngastina ketinggal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra Ngastina pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggep putra mantu kerampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngastina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadya namung sapra dikanggosa kalih saning Bathara Wayatur jagat. Eh Ratar. Lah kota siku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negaring Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe anjangi dhateng kamantunanipun Petruk kalian Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi telu mekaten karno lunten maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk kalan Bagong menika pono kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menapa pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton karno sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka.